Tangi, Pak. Kok surut to, Le? Batang banget toh. Saatnya beraksi. Waduh, lah kok wis esuk toh. Nasibe Prancis dek bengi piye iki? Hah? Pak, sing dipikiri ora mau piala dunia tok. Ana sing luwih penting terus kudu dipikir tenanan. Apa? Sarapan. Sarapan, Dra? Mboten nak, Bu. Niki nembe syuting. Esok-esok wis banyak. Daripada esuk-esuk ndamel masalah, Bu. Iya, bener, Dra. Lah mulane ku ngerti nek sarapan kok ditakoni. Lagi sarapan. Iku lak jenenge ndamel masalah. Ora jane iki masalahmu apa to karo aku? Kok omonganmu saja ngegi. Ya ketok sawet ngopo to, Pak? Ditekoni anake ngono. Wah, nyelok. Gimana sebabnya apa? Keturun kok. Ora iso ndelok semifinal. Ndelok siaran ulang wae, Pak. Gak gayeng. Bukan sepenting sanggo tombo gelem. Asra nonton siaran ulang ora menggigit. Udah menggigit ya nggo cara no, Pak. Bisa menggigit. Lah carane piye? Bapak nonton siaran ulang karo gigit jari. Enggak tadi sih. Sopo ora masuk. Ora sarapan, Pak. Males. Ya wis nek nih. Siapa, Pak? Arep ndi? Arep menggigit jari. Masih jelas, Mbak. Nang ketok iki. Mas Andra? Ya padha aku rung petuk. Ya wis nek nih, Mbak. Lah apa robot tilik ning omahe? Apa loro? Ora. Ora loro ditiliki. Lah entuk Mbak. Maksud ki mbok parani ning omahe. Lah, Gusti lah. Ngono ki kan penak to, Mbak. Lah tak nggo kata-kata nilik barang kaya wong loro. Sembuh ja. Aku urung ning ngono mae, Mbak. Lah, wong yo ning omahe lho, iso takon tekan kene lho. Mbak menawa. Ya kudune kowe ning omahe sik, nek ra nek lagi takon rene. Wis nek nih. Tak main ning omah sik. Sok wis ketekan kahanan sing ra penting blas. Selamat pagi juraganku. Jari Argentina. Lah kok malih Perancis? Gen ketok beda karo kanca-kancane to, Bu. Lah nek pengen beda, berarti sampeyan ora memahami football. Oh, yo paham no. Argentina. Enten Messi. Terus Dybala. Di Maria, Alvarez. Oh, ngerti toh? Prancis, Mbappe, terus Griezmann, Giroud. Loh, piye? Ngerti kabeh no. Seneng bal-balane aja mung diapake pemain tok. Ning yo ditonton posisine barang. Alah, kayak omong apa ta sit. Jangan salah lho, Kang. Pas bal-balan wingi Argentina karo Kroasia. Posisine kuwi apik Kroasia. Ning nyatane piye? Kebobolan to. Lah nek dek bengi, sampean apa ya nonton Prancis nglawan Maroko? Ya kena nonton lho, Kang. Menang pundi? Lah sampean ndelok apa ora? Ora iki. Oh, alah ngono sumbarmu, Kang. Nung sapa kowe kuwi? Wis parani ning omahe, Jo. Wis, Mas. Terus jare Mbah Pangat durung mulih kendake ini. Masa toh? Iya, Mas.
Tenanan. Iya, Ajare Mbah Pangat piye? ya konden ada mulai. Maksudnya cerita detailnya ini. Jane apik to, Mas. Sing marani rumah Jawa ndekmu ku wae, Mas. Marani sih, Fungsine aku rumah Jawa ndekmu apa? yo tak kon memastikan. Apa kowe kurang yakin? Ya kurang aja. Ngerti ndekmu aku wegah, Mas. Mbok kon. Lah, ngono nesu aja. Wis saiki kok emosinan to. Aku ora emosi, Mas. Aku jengkel. Jengkel ku nek dibumbu rendang enak lho. Kuwi jengkel. Ini Mas. Golek jengkel bumbu rendang. Ora emosi piye? Lah kowe gawe aku budrek kok. Wah. Arep dok nang ngendi le? Langsung golek jolodot tok, Dik. Loh. Lah apa jolodot lagi ketelisut? Lho, gucet to. Ora senenge aku. Maksudnya bapak, lah apa jolodot kuwi lagi ndelik kok mbok goleki. Jarine Mbah Pangat. Jolodot iki dereng mantuk kadek wau daluk, Dik. Oh alah. Kok mau waras tok to, Pak? Lah bapak kan kudu piye? Ya sing panik apa di solusi apa ngono? Gah le. Bapak dhewe butuh solusi kok. Lah enten masalah apa tadi? Aku ki arep golek informasi. Prancis karo Maroko ndek bengi kuwi menang endi ngono lho. Soale paketane Pak dibugangi entek. Walah Pak, mbok sadar to yo. Lah bapakmu kok semaput aja? Ojo semaput tok, Mas. Mulai ora sadar. Wah. Bocah iki ngoroke kok sangar tenan to ya. Wani. Ora wedi. Dad. Tangi. Wis awan ki lho. Iki jam itu to, Pak. Jam 10. Oh, alah. Piye to iki? Maksa nguripke diesel meneh. Iya ki, Cok. Ayo to, kok malah ngurung ngono ki to? Aku ning ndi ta ya? Mau nangis tak mboten bakal ketemu no, Pak. Pak, ngarep nangis sih mbok ngabari sik. Gadah ditok ae. Mosok nangis ancang-ancang le. Solusine, Pak. Wis mbok parani ning omah urung. Omahe suwung. Iki lakon apa to, Gur? Gur ki apa? Gorila. Wah. Bocah iki ketok ngantuke tenanan. Le. Dad. Tangi. Kulat sinten kula pun mulih lho, Pak. Dereng Mas Jolodot. Wah, kula niki wau ngantuk banget, Pak. Makanya ndak wingi niku kula nonton bal-balan kantos rampung, Pak. Lah kowe ora luwe. Kula niku abot pupuk timbang mbak Pak. Soalnya menurut kula iso pupuk angin niku adalah suatu anugerah. Kok iso anugerah? Mergane wong-wong sing iso bubuk niku to, Pak. Mesti uripe bahagia, Pak. Ninggih kathah lho, Pak. Wong-wong sing boten bahagia merga boten iso
bubuk, Pak. Ya, masuk. Bersyukurlah selagi kamu bisa merasakan nikmatnya bubuk. Wah, jeru ki. Ngapunten lho, Pak. Sakniki kula sithik-sithik ajar kata-kata motivasi, Pak. Kinjagani nek jenengan repot to, Pak. Terus enten warga kampung Riwil sing butuh motivasi. Terus kula dadi wakil jenengan, Pak. Pak Kliwon. Pak, Napa, Gang? Prancis ndek dalu menang pundi? Lah kowe ora ndelok ta? Lho, pripun to nggih mboten wong kena oglangan kok. Oh, gelangan ki mung 15 menit tok lho. Kula nyelok. Lah hubungane apa? Kula klekaran. Lah saya meneh ora ana hubungane kuwi. Maksude kula niku kebablasan keturon. Ayo salah ae wong angel kok nganti keturon. Oh niate nggih mboten turu, Pak. Nggur klekaran terus bablasan keturon kok. Loh. Berarti nek dalu mboten oglangan kok Pak mriki. Jenengan di diesel kok. Loh, Mas, enten apa, Mas? Mas Noy mesti gelo banget mergo Maroko kalah. Diruwangi nangis-nangis kaya Cristiano Ronaldo. Wah, jenengan itu diesel ya ora kabar-kabar to, Pak. Ngerti aku lho ndek bengi langsung mriki. Diesel apa to, Gang? Lah jenengan maupun ketika nek duwe diesel ngoten lho. Ora ya, Gang. Lho ya tau ngapusi to. Sumelang padune engko nek ndok rene kabeh. Ora, Gang. Wong nyatane Masno karo Jolodot ya ndek bengi ning kene kok. Lah, berarti ndok iso nonton bal lho, Pak. Ya iso no. Lah ngeglangane iki mung diri tok lho. Ah, ya ora, mergo kene duwe diesel wae. Lho, muni nek Coba dolan dhewe. marai penisirin to. Ngeki. Pak, ngeten iki kudu suara diesel, Pak. Lah apa? Suara traktor. Aku khawatir ke kowe lho. Makasih ya, Cok. Aku ini kan ngantuk tenan kok. Ayo to. Lalah hak dhewe iki ora ning Pak Tulono ya. Kae tak enteni lho. Aku semelang nek kowe ana apa-apa to. Mergo kena uji cah telu wis cedak to. Wong sedina aku ra iso pisah karo bocah loro. Wis ketemu no. Alah lele. Iki kan ndi wae to, Le? Ipun to, Pak. Enggak ini kan awak dhewe bareng-bareng to. Oh iya ya. Terus Petro ngene Pak Kliwon kok ya. As ngerti ngene lak rasan datang lu. Drama-drama to gor-gor. Gori apa? Gorila.